Kok kaya ana swara lesung. Iki meng Bathara-batharanan iki meng. Bathara ki paling ora nek medhun nang bumi nganggo tok tundang. Ande babung ting tong ting ting tong ting bruk. Kaya wong goleki wewe lho. Iki kok brukutuku bruk. Ah, perkencang waru dayang. Pak pong. Bolong kali jete sapa sing gawe? Bagong. Nang alas kok ana swara. Iki mesti demit iki. Bagong. Bagong noleo. Ngandel ora? Anake sapa ya ini gledian, Dengkul kita ya. Ngawur ora iki dewa ulo. Dewa ulun iki. Dewa ulun piye? Nggih. Sinten Bukulun kang dadi pewisik Paduka Bukulun? Kita udah ngerti karo aku. Dereng kulun paling akrab kali Bathara Brahma. Oh. Bathara Brahma, Kumajaya, Kumaratih, Kumawurung. Kalih Bathara Indra. Bar main teng bioskop. Ulun Bathara Antarada. Wah. Bathara Antarada lho. Iya. Ya Kaneka Putra. Aneka mewarnai ora. Kaneka Putra. Alah, Bukulun. Ulun nyuwun pangapunten Bukulun. Kita Bukulun sampun kepareng rawuh wonten ing ngarsa ulun. Ulun nyuwun pangapunten nggih Bukulun. Kita wi omongan apa? Omongan tenan Bukulun. Kita wi titah aja nganti nganggo basa dewa. Oh nggih mekaten Bukulun. Bagong, nun, kita aja mati. Nek kita mati jagat iki geger. Mergo kita kuwi ingin dadi tansah njampangi lakune Semar wong atuwa kita. Mekaten Bukulun. Iya. Iya. Ulun tatak lho kita ora ngilokke swara ulun. Kita dewane ra mitayani iki. Kaya Gojek iya. Bathara Antarada iki suarane pancen kaya ngene iki. Nggih Bukulun kaya ngertos. Tas pundi Bukulun? Kita aja mati nanging lelakon iki adile ming dilakoni. Nggih Bukulun. Bratasena ngawuh gawar ngawur. Ambrung pakartine. Mateni kelan jeneng kita. Bratasena ora kelingan ampun kita kuwi melu ngomong Bratasena. Bratasena ora kelingan ampun kita kuwi tau-tate nunggu Bratasena ning alas Tik Brasara 15 tahun suwene. Nggih, Bukulun kula tasih kemutan. Amargi sak wangsul kula saking alas 15 tahun boten wangsul kula pegatan kalih bojo kula. Ngene sing iki sing anyar. Anyar Bukulun boten plastikan. Sampun boten plastikan, second Bukulun. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Kita aja kuwatir, kita ora usah wedi. Iki ana kanugrahan tumrap kita. Menapa Bukulun? Kita aja mati, nanging kita bakal ulun paringi pusaka. Menapa Bukulun? Sik ulun ya rada lali. Wujude ya kuwi kalung robyong kencana. Kalung robyong kencana? Iya. Kalung robyong kencana kuwi dadi pusaka ing ngampuh kagila-gila. Lah iki tak critani. Nggih Bukulun ngampun suwe-suwe. Ya. Iki ana Ralendra jenenge Prabu Kalasereng. Mekaten Bukulun? Heeh. Nalendra Giri Kadasar. Ratu kuwi ingkang nyidra ya kuwi Waradropadi Bagong. Wah, keparat ya kose urung rampung cerita ulun. Lah, Kalasereng iki lagi golek sendang cacahe 7 ana ngerenging gunung supaya sesuci janjane ming dadi pawadan Waradropadi nggone nolak marang Kalasereng aja nganti winengku garwa dening Kalasereng. Mekaten Bukulun? Heeh.
Lah iki pusaka iki nggonen mateni Prabu Kala Sereng. Sawise Prabu Kala Sereng go mati, kita ingin dadi ratu ana ing negara Giri Kadasar. Pukulun, ampun guyon Pukulun. Kula menika namung kawula cilik, kula menika namung ngabdi Pukulun. Kok kula kedah dados ratu? Udu watu, ratu. Serius Pukulun? Iya. Tenan? Iya. Ning kita kudu bisa mateni Prabu Kala Sereng. Seranane kaparingan kalung Robyong Kencana nika kinarya mejahi Prabu Kala Sereng. Iya, ngono kuwi. Pukulan nyuwun pamit tampeng pangestu Pukulan. Ning kok sagedakan iki kok nganti tekan 2 ulian. Heeh. Mijil ketoprak kok ora ketok. Ambo ora ngerti. Apa parani omahe wae ora iki yo. Aku yo malah luwih apik. Ya nek Bagong kok ora apa-apa, nek nganti cilik lara gedhe ning apa-apa, kowe kakangne aku kakangne nek ora nganti cilik ndak dilokke karo tangga teparo. Yo. Yo, dilahi omahe Bagong. Aku tak ndodhok liwat mburi, kowe ndodhok liwat ngarep. Nek bocahe pancen keset ora gelem gara-gara utawa arep lirwa karo kewajiban candak terus. Kandange bapak kuwi malah luwih apik. Ya ora ana ya? Ya. Iringane apa? Ayo srebek. Srebek ngayujan. Wah, pelok. Arang-arang diunekke. Ha iya. Engko terus dindeke nganggo ngelmu iku. Wis duka celuk kuwi wae. Ah, ya apik iki maneh. Menjenengane nek gelem suluk nggih apik. Dalane. Ya meng aku ora tau piye. Nggih. Nganu Mas, kula niku janjane ajeng nyuwun prista. Arep takon apa? Niki rak wancine pun gara-gara ta. Monggo kewajibane nek angger yaketen niki sampeyan niku mlumpuk kalih Pakde Gareng kalih Pakde Petro. Kok mboten tindak niku janjane pripun? Aku jane mangkel karo Gareng karo Petro. Sebabe Gareng karo Petro iso suwe-suwe saya ora kompak karo aku. Oh, lucu arep dinggo dhewe. Aku ora entuk lucu. Lha aku ora seneng mulai ora seneng aku nek carane kaya. Wegah teges ora triya meneh pisan dadi madeg dhewe-dhewe. Oh, ngaten. Mulane aku nganti kalah. Aja nganti aku kalah jol. Nggih. Trima aku ora melu ora masalah. Aku iso kok solo karir. Waduh. Ana nganti aku kalah karo Gareng karo Petro. Trima nglalu aku. Bahane oke aku karo Gareng karo Petro. Kae kapalane meng kepala sama kepala. Wis ra tau liyane. Wis nek aku oke. Tur masyarakat luwih cinta aku mbahane karo Gareng karo Petro. Nggih, nggih. Ning rak ya ora terus lirwa ing kewajiban. Ngoten lho kula niku mbok sing jeneng bojo niku mengelingke. Kowe tak bojo ora takon ngelekke aku. Gaweanmu iki meng ngladeni aku umbah-umbah karo masak lan sak piturute. Nggih, nggih. Kowe wingi gawe aku kopi tok kaya apa? Nggih mboten kula sukani napa-napa. Kok nang cecake? Anggemu aku wong lanang kok kon mangan kopi cecak. Nggih mbok menawi kecemplungan. Ngene lho, Yem. Kowe nek gawe wedang, kuwi ndelok dhuwur. Nek ana cecak digusah sik. Lek gawe wedang keri ora sak penake dhewe ngono kuwi. Nggih nyuwun pangapunten. Aku wis omong to nek esuk aku ki nek seneng ki dahare ndok dadar. Nggih. Gawe kobes karo gawe apa jenenge iki? Brambang dirajang, diirisi lombok terus ndoke digulung. Ngono. Nggih. Oh dadi ra tok. Goreng kendhok. Wong nggih dereng ngendhok pitike. Mila nggih kula mboten goreng ngendhok. Tuku. Nyun ngapunten nek dit gangsal welas ken sesasi niku terus
li ajeng tuku ndok pripun kowe goblok kok kowe iki nek tuku ndok kuwi karo niliki pijike tanggane nek kira-kira sing ngendhok dijupuk mengke dosa carane sing duwe dikai separo kuwi dosane suda menjenengan menika mulang kaya mulang sing ora apik mbok ya aja kaya ngoten yem iki ana rembug sing wigati nggih aku jane ora melu gara-gara ora perkara aku sengit petruk ro gareng ning atiku rada ora tentrem sebabe napa malam jemuah kliwon wingi nggih bareng anu ae lho nggih nggih bareng apa menyanyi kok kowe atonyo mencelatun bar kae aku ra terus turu njaba ta nggih kowe tak kon turu dhewe wis nyem wis ora tanduk ora ngono aku terus turu njaba nggawa guleng gelar kloso nggih kaget atiku nyem sebabe aku ki ngimpi impen menika namung kembange tiyang nendra utawi tiyang sare. Ki lurah menika nek awan gojeke karo tangga teparo nganti kaya ngono. Wong tuwa kok plotrok-plotrokan kathok niku cara pundi. Amarang nek gojeke ora ngono kuwi rasane kurang gayeng e. Nggih. Ning ra iya ana ing dalan kok tanggane diplotroki kathok. Sampeyan doyak nganti glinding-glinding kaya ngono niku nek bengi ngimpi niku tegese ming ketonto. Ora ketonto. Impen kuwi beda. Nek aku ngimpi gojek kuwi tegese aku ketonto. Aku ngimpi bareng aku nglilir biak gagat bangun raina. Tegese wetan ki trontong-trontong aku krungu adzan subuh. Weh, ngoten. Deg-degan aku. Terus aku njukuk banyu wudu, aku salat subuh. Nggo ngilangi impenku sing medeni. Impen kok napa dirubung demit? Ngimpi napa ki Lurah? Kowe tak kandhane ning aja kaget ya, Yem. Rasa nangis, rasa sok. Mboten. Aku ngimpi dadi manten ya, Yem. Nun. Aku ngimpi dadi manten. Wih, kaya ngono ki wong lanang. Kurang apa kula? Ling ladeni sikil dinggo sirah-sirah dinggo sikil kok isih ngimpi dadi manten barang terus kisahe pripun wong wedok nek goblok kowe iki tak maksud ki kaget mergo ngimpi dadi manten ki impene elek ngono nek ngimpi omahe kobong ki bakal entuk rejeki nek ngimpi nuwun sewu bebuang kuwi bakal kelangan ngoten nek ngimpi dadi manten kuwi cepak patine adeh kira-kira ora dramatis ngono wagu iki ora tau main Sandirawa Santiwara aduh kira-kira penonton tidak terhipnotis lajeng anggenipun ngimpi menika dadi manten kalih sinten. Aku kuwi omah iki diaden-aden, dideki taruh, dideki panggung, dinaiki kursi manten, terus aku kuwi didandani cara manten. Piye? Gregah mak tratap aku wah. Dan sapa iki sing arep gawe culika karo pati uripku? Sapa? Kowe sok denak-denik karo Lek Partoe ngapa? Mboten napa-napa. Aku curiga karo tanggaku letan sak omah kae. Anggere kowe memeni nunggoni. Angger kowe jarangi sandangan nunggoni. Kowe ana hubungan gelap kowe. Mboten. Terus dhewe pengen mateni anakku ben iso ngepek kowe. Ha ta? Ngaku, ayo. Wis nuwake kalung kuwi sapa kuwi? Niki kula ndudah celengan. Celengan nempring kok tuku kalung. Ra mungkin kowe rasa selak karo aku, Yem. Ngene wae, terus terang wae nek pancen kowe seneng karo tanggamu, tetanggane dhewe sing lucak omah kae, seneng ora masalah. Kowe nek pancen tresno, rono, ora masalah. Aku kelangan kowe, golek ora iso luwih saka kowe, tak baleni kowe.
Sumbare kaya yak-yak jebul ming arep baleni kok. Kula niki kurang napa. Kula niku wong wedok ya dikon ngapa-apa ya manut. Sampeyan ku wong tuwa ya gayane ya aneh-aneh senengane. Macem-macem kaya wong lanang. Karang saploke ndek HP iki aku iso buka situs. Wong jeneng ana wong lagi goreng tempe kok dijiat-jiat sapengane. Digeret-geret. Ah ya kadang ya men anu ngono lho, ana dene eksplorasi. Eksplorasi ora senengane ora. Gong. Gong. Ngopo Gong kok ora melu aku mlumpuk ning kono iki? Gong. Petro. Nggih. Omongane aku ora ono. Oh nggih. Ning mburi. Wer? Mara tamu kok ngarep mburi ta iki? Ane ming sampean mergane ora gelem gara-gara dipethukke ngarep mburi karo Mas Petro. Ngene wae, aku kemulono. Nggih. Aku tak etok-etok lara. Oh nggih. Ambene ndi? Dateng pundi? Wis tak donding lah. Andi amben mun nglekar teng mriki mawon gelarke kloso. Pun kula kemuli, pun. Enten iki ora ketok wis. Kula tak mbukake Pak D Petro. Heeh. Bagong nendi, Dik? Mboten anu sakit. Heh? Sakit. Lara? Nggih. Lara apa? Kok ora ngandani karo dulur? Mboten ngerti wong awake panas. Awake terus adem panas. Kula niku nganti bunga. Lho. Anu, napa kula niku nganti sedih ati kula. Mas Petro. Piye? Oh, Mas Petro. Sinten sing saged mitulungi dhateng kula. Kene. Orang ngloyori ngono kuwi. Orang ngloyori ngono. Bajiger. Aku nek karo Adi kurang piye. Lah kok kowe dadi ora omong aku. Nggih. Kula niki ngantos paribasan mboten kuat ngadeg jejeg. Margi Mas Bagong sakit. Jali lara, Gong. Lara mata mingan. Nah iki bojomu nangis kaya ngene iki. Colke. Oh, colke ra. Ora colke, aku nang omahmu ijolan. Ya. Kon sandiwara kok malah menggunakan kesempatan. Iya, gagah kono karo sampeyan ngono. Ora dawa aku, ha. Ngawur senengane ora. Nekat. Meture saka kene iki ya dikeke kene. Senengane kok nekuk-nekuk awak ora. Ngapa Wer? Ora apa-apa aku lagi males ya terus. Lho, ora ento kewajiban kok males ora. Orang aku ki jane arep ndono ning atiku ki nek ora seneng ki mbok dikaya ngapa kok ya ora iso marai gayeng malah marai sedih. Aku ora seneng sebabe. Aku ngimpi ya. Lho. Ngimpi ngopo? Ngimpi tak omongi rasa kaget lho. Ora. Nek kowe tak omongi kaget aku moh crita kowe. Ora. Ngimpi apa ele kok kaya tenanan ki. Impen ki nek kembake wong turu to. Aku ngimpi dadi manten ae, Tru. Oh, to. Ketok nek kowe ora sayang karo. Ketok nek kowe ora tresna karo aku. Kudune mripatmu ki terbelalak. Ambegamu ki langsung
melar mingkus ngerti adine ngimpi dadi manten. Hah, ngono ku tegese tresno. Ha ora kowe iki ming. Oh, ta. Ngono ya kowe. Aku nek mati kuwi arep ngenyangi bojoku ta kowe ngono. Ora gum. Rasa digagas, impen ki ming kembangi wong turu. Ning aku deg-degane. Perkara deg-degan ki anggere tok singkirke saka atimu ora bakal kelakon piye-piye. Wis ta, rasa tok gagas. Tok gagas piye-piye engko malah ora apik kedadiane, Le. Kok kadi ngaren, Ndara? Ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Bagong, garing tak tampa. Oh, urung wis nyebut kowe ya, Gong. Wah, tratapan aku terus. Santai tenang. Bekti kula nggih, Den. Ya Pitra. Bekti kula nggih, Gus. Ya Bagong. Lho, apik kok tanggape apik. Enten apa kok? Jujuk teng mriki mboten teng Karang Kadempel. Nula garing. Nun. Kowe tak kandhani. Yen to bendaramu Waladrupadi Mbak Yuku wis ana 3 candra iki ninggal negara Ngamarta. Lho. Ndara Waladrupadi? Iya. Aku wis karawuhake pirang-pirang pendhita Brahmana. Wiku Sewa Sugata takon goleki menyang endi lengkaing Mbak Yuku Waladrupadi nanging ora bisa ana ing kandhake. Tumuli aku sowan Durna bapakku. Oh, terus? Durna paring dawuh lagi wae entuk sasmita. Yen to bisa ketemu Waladrupadi nanging negara Ngamarta kudu ana tumbal. Lho. Kudu ana tumbal? Kudu ana tumbal, Den? Iya. Tumbale napa, Ndara? Diwujuti. Wong nyatane Ndara Waladrupadi garwane Sirun Prabu Puntadewa. Diwujuti mawon gek Ndara Waladrupadi enggal kondur wonten negari Ngamarta. Yen aku kandha apa kira-kira kowe ikhlas? Lho, mboten ikhlas sebab napa? Nek perlu kula rencangi golek tumbal niku wau. Nggih. Wong nyatane kula ya abdi kok, Den. Mang paring pangandikan tumbale napa? Durna bapakku paring dawuh tumbale kudu Bagong. Mula wektu dina iki aku tekan kene ming bakal mboyong Bagong lak bekakak ana negara ing Ngamarta. Truk piye, Truk? Gong. Piye le? Ngapae? Kowe ora krungu ngendikane Ndara. Do apa iki aja mewek iki wis ta. Nek nangis ki mau. Bar tak kei kabar nek aku ngimpi dadi manten ki kowe nangis kok telat. Ora perkara sih, remu ngabari kok Kang. Ketok impen wana nyatane. Dadi manten tenan? Ora. Kowe iki ketoke dadi manten ki arep mati lho. Ndara Werkudara tekan kene. Golek bekakak. Kok kurang gawean? Ndara Werkudara ki nggo ngopo golek biawak? Oh. Basa budak koklok bekakak dudu biaya. Biaya mangkel dudu biawak bekakak basa lho golek bekakak. Sing arti bekakak jare kowe. Hah? Sing arti bekakak jare kowe. Tenan Gong. Yo Bagong ayo melu aku nang negara Ngamarta. Dadi srana timbule bendaramu Waladrupadi wis bekakak nang negara Ngamarta. Walah, jan wis yen titip ngomong aku tak mlayu wae. Terus kok mlayu le, cepet mlayu Gong. Gelangan nangis bengok-bengok ora. Piye Bagong doyak
Ndara Werkudara. Monggo Bagong nek mlayu sikile gathuk. Pupune mesti tatu. Kayak nganti sajangkah kecekel modar. Ayo wadul bapak, ayo. Aja meneng wae. Iki nek kedadian sing medeni wae. Ngopo? Nyilih rake. Kok ngene apa wong tuwa iki? Ditangisi kok malah nyilih rek. Nggo ngobong cengle iki yo. Ya aja nesu to reng. Bapak iki wis tuwa kok. Dong apa nangis? Iki mau aku nang ngene Bagong. Bagong ora mangkat gara-gara. Lah ngopo? Ora nggarap PR. Apa itu ngene? Sulapak sisan kowe. Terus ngampiri Bagong. Bagong jare le ora mangkat ki mergo atine ora tentrem mergo ngimpi. Ngimpi apa? Goleki ning 1001 malam. Wis. Semir ki senengane. Ngimpi apa? Ngimpi dadi manten. Durung antara suwe tekane Ndara Werkudara. Ndaramu Werkudara jarene goleki Dewi Wara Dropadi lunga saka negara Ngamarta takon Begawan Durna. Durna ngandhake nek iso timbul Dewi Wara Dropadi Ngamarta kudu ana bekakak. Bekakake apa? Ndara Werkudara paring dawuh karo aku. Ndadake kaget aku. Bekakake ora kejaba mong. Apa itu? Wak grajul mencelat iki. Wong gari sak ukara kok entek-entekke wektu lho. Ayo, ayo. Bekakake ora liya kejaba mong. Tok edan kowe iki. Bajigur. Wong tuwa diplotrokke. Ganti reng. Kowe biyen ming krokodil wis suwek. Nganggo nggon aku. Bekakake Bagong, Pak. Bagong. Terus Bagong piye? Bagong mlayu doyak Ndara Werkudara. Aku ndek penemu nek Bagong kecekel. Bagong mbok menawa saiki wis mati, Pak. Petro piye? Aku yo ora ngerti. Dian kabeh. Aku ora trima, aku tak matur ning negara Ngamarta kaya ngene. Allah Tuhan. Lah kok dadi lakon kaya ngene iki kepiye ya? Lah aku ngimpi numusi tenan. Ndara Werkudara ki arep mbleh aku arep dadekke bekakak. Terus reng kowe bles kowe. Kowe rambelane karo adimu lanang pira bala ki gondeli Ndara Werkudara apa nyekel sikile Ndara Werkudara blas ora.
aku ki nek nangis terus kaya kirek. Mula aku jane mau nangis ya iki nek ora mlayu kae wong nekat nek duwe karep ora bakal iso dipenggak. Wes tak mlayu sing adoh. Aning aku nek mlayu kono weruh glibetku doyak jangkah mantek aji Bandung Bandawasa wungkal bener pengantep-antep nyeng aku cenanang cengel terus mecedel modar aku ya mbangane mati saka tangane ndara werku dara luwung golek dalaning pati wis men tak ikhlaske urip go ngopo urip mung kebak masalah anggere ketemu warung kok mung tratapan aku mesti ndek utange aku ki dan cilaka tenan wis piye iki apik iki nyemplung jurang plung ya nek tiba ning padas nek tiba ning lendut mung temancep ndase clup ora modar malah keloro-loro gagarota dadaning Sarjito wah rekoso golek tali wae gantung sek ra iso ambegan modar ya nalen-naleni bener nek kuwale malah nang kene malah kecethe cengele wah jan repot wis tak niati noyah-nayoh Baskara Titimbangsa mbok menawa wis telas tulise Bakong bengi iki golek dalaning pati wis ya truk wis ya rek aku njaluk pamit ketemu tantane ning lawang swarga nomor 37 wis ya rek iki dhuwur tenan iki ngisor ketok kedip-kedip auncalke awak sik sadurunge tak uncalke ana semut nyokot cengelku lara tenan tak uncalke awakku tiba nang ngisor sinah ketatap watu pecah wis ya reng wis ya teruk aku njaluk pamit ya sayang aku golek dalaning pati tenan wah ngandel ora ngisor ki bono sawah diluku agena empuk banget tiba kok mak gendut aku ki ya kulino tiba mak gendut ning ora kaya ngene ora nganti blesek ngene iki kok dan wis kerekoso tenan iki wis piye arep golek dalaning pati wah wis dewa kula nyuwun pitulungan Sang Hyang Brahma ben sak apalku Sang Hyang Bathara Indra Sang Hyang Bathara Kasina Sang Hyang Bathara Dana Kasina Indra kula nyuwun pitulungan pukulun Sang Hyang Bathara Guru ane ya wis rong mangkat Bathara Guru ya Bathara Guru ki nek mangkat paling 6:30 gawa stop map kae Bathara Guru alah yo Sang Hyang Bathara Kamajaya lan Kamarate kula nyuwun perlindungan Sang Hyang Bathara Tembara Sang Hyang Bathara Pathok Mbak Pia Pathok kula nyuwun maem kula nyuwun pitulungan pukulan kula nyuwun pitulungan pukulan kok kaya ana swara lesung iki men Bathara-batharanan iki men
Bathara ki paling ora nek medhun nang bumi nganggo tok tundang. Ande babung ting tong ting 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 tong ting bruk. Kaya wong goleki wewe lho. Iki kok brukutuk. Ah, perkentong waru dayang. Pak pong. Bolong kali jete sapa sing gawe? Bagong. Nang alas tok ana swara. Iki mesti demit iki. Bagong. Bagong nolea. Ngandel ora? Anake sapa ya ini gledian, Dengkul kita ya. Ngawur ora iki dewa ulo. Dewa ulun iki. Dewa ulun piye? Nggih. Sinten Bukulun kang dadi pewisik Paduka Bukulun? Kita udah ngerti kalau aku. Dereng kulun paling akrab kali Bathara Brahma. Oh. Bathara Brahma, Kuma Jaya, Kuma Ratih, Kuma Wurung. Kalih Bathara Indra. Bar main teng bioskop. Ulun Bathara Antarada. Wah. Bathara Antarada. Iya. Ya Kaneka Putra. Kaneka mewarnai ora. Kaneka Putra. Alah, Pukulun. Ulun nyuwun pangapunten Pukulun. Kita Pukulun sampun kepareng rawuh wonten ing ngarsa ulun. Ulun nyuwun pangapunten nggih Pukulun. Kita wi omongan apa? Omongan tenan Pukulun. Kita wi titah aja nganti nganggo basa dewa. Oh nggih mekaten Pukulun. Bagong, nun, kita aja mati. Nek kita mati jagat iki geger. Mergo kita kuwi ingin dadi tansah njampangi lakune Semar wong atuwa kita. Mekaten Pukulun. Iya. Iya. Ulun tatak lho kita ora ngilokke swara ulun. Kita dewane ra mitayani iki. Kaya Gojek iya. Bathara Antarada iki suarane pancen kaya ngene iki. Nggih Pukulun kaya ngertos. Tas pundi Pukulun? Kita aja mati nanging lelakon iki adile ming dilakoni. Nggih Pukulun. Bratasena ngawuh gawar ngawur. Ambrung pakartine. Mateni kalan jeneng kita. Bratasena ora kelingan ampun kita kuwi melu momong Bratasena. Bratasena ora kelingan ampun kita kuwi tau-tate nunggu Bratasena ning alas Tik Brasara 15 taun suwene. Nggih, Pukulun kula tasih kemutan. Amargi sak wangsul kula saking alas 15 taun boten wangsul kula pegatan kalih bojo kula. Ngono sing iki sing anyar. Anyar Pukulun boten plastikan. Sampun boten plastikan, second Pukulun. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Kita aja kuwatir, kita ora usah wedi. Iki ana kanugrahan tumrap kita. Menapa Pukulun? Kita aja mati, nanging kita bakal ulun paringi pusaka. Menapa Pukulun? Sik ulun ya rada lali. Wujude ya kuwi kalung robyong kencana. Kalung robyong kencana? Iya. Kalung robyong kencana kuwi dadi pusaka ing ngampuh kagila-gila. Lah iki tak critani. Nggih Pukulun ngampun suwe-suwe. Ya. Iki ana Ralendra, jenenge Prabu Kalasreng. Mekaten Pukulun? Heeh. Nalendra Giri Kadasar. Ratu kuwi ingkang nyidra ya kuwi Waradrupadi, Bagong. Wah, keparat. Ya kosek urung rampung cerita ulun. Lah, Kalasreng iki lagi golek sendang cacahe 7 ana ngerenging gunung supaya sesuci janjane ming dadi pawadan Waradrupadi nggone nolak marang Kalasreng aja nganti winengku garwa dening Kalasreng. Mekaten Pukulun? Heeh. Lah iki pusaka iki nggonen mateni Prabu Kalasreng. Sawise Prabu Kalasreng go mati, kita ingin dadi ratu ana ing negara Giri Kadasar.
Bu Kulun, ampun guyon Bu Kulun. Kula menika namung kawula cilik, kula menika namung ngabdi Bu Kulun. Kok kula kedah dados ratu. Utu watu, ratu. Serius Bu Kulun? Iya. Tenan? Iya. Ning kita kudu bisa materi Prabu Kala Sereng. Seranane kaparingan kalung Robyong Kencana nika kinarya mejahi Prabu Kala Sereng. Iya, ngono kuwi. Bu Kulun, nyuwun pamit tampeng pangestu Bu Kulun. Ngapa? Kalungnya dereng Bu Kulun. Ya kita cenanangan susu kalung tampan ana nggih Bu Kulun. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kalung napa genter Bu Kulun? Iki dianggep kalung merga wayang kalung ki ora ana. Oh nggih Bu Kulun. Wis pusaka kalung Robyong Kala Sereng cocok kalung Robyong. Iya ngono Bagong. Mangkat to. Kowe ngalor bener. Parane aja menggok-menggok. Nek pun tekan Kaliurang, Werna. Iki ngalor bener parane aja menggok-menggok. Engko ketemu karo ratu sing aran Kala Sereng. Nyuwun pamit. Nyuwun pamit Bu Kulun, madal panjenengan methaken Prabu Kala Sereng Bu Kulun. Nyuwun pamit Bu Kulun. Mati nenengku. Dewa kanggo nyoba pusaka. Engko ndak percaya nek digdaya aku. Jadi Bu Kulun, ora. Nek nerada ora apa-apa berarti ora digdaya. Ora guyon karo dewa iku ora guyon. Sotke dadi cacing. Ampun dadi cacing Bu Kulun. Ndak goleki wong mancing. Kana mangan lho nggih, nyuwun pamit Bu Kulun. Kaget aku. Tak kira memedi alas. Mripate gedene ora jamak. Lah kok gawa pusaka ingkang murup mubyar kaya ngono. Sapa kowe? Bakon karo aku Prabu Kala Sereng. Prabu Kala Sereng. Kala Sereng. Sereng apa sereng? Sereng. Ora sereng to? Ora sereng. Mata. Ngono wae beres. Kok ana omong-omongan. Jelas Kala Sereng iki. Nek kleru ya cilaka. Nek mau tak takoni serem apa sereng? Bles modat. Iki lare dadi ratu piye iki? Ya, sandangane tak nggone. Men lobok mbok men. Nggo nyoba nek nggo salto ki gogrok ora. Engko nek kuluke gogrok berarti lobok. Iki kelakon penjangkaku. Kondur menyang negara Girika Dasar. Warga Girika Dasar kudu tak telukake kabeh. Wara Drupadi sing lenggah ana ing Girika Dasar, aku sing bakal mengku. Seksenana jagat saisine. Aku arep ngagem jeneng Prabu Kala Sereng. Ya Prabu Patokol Baworsari. Aja kewalik. Patokol, aja pakon anu Patokol. Baworsari. Murahan manengker gumuruh negari ing Girika Dasar. Sedaya samya alok yen to sedaya nayaka dipun telukaken kaliyan Nalendra ingkang nami Prabu Patokol Baworsari. Menapa menika ingkang jejuluk Prabu Patokol Baworsari? Mengkono iya. Pancen kepara nyata. Ana wanodya Sristya Warneng. Sapa asmamu, Dik?
Nami kula pun Drupadi. Wana Drupadi Inggih kasinggihan mekaten. Gandeng negara Girikadasar wis bedah kabeh padha dadi telukaning Prabu Patokol Bawarsari sing jeneng putri dadi putri boyongan. Mula gelem ora gelem sampeyan kudu ngladeni karo Prabu Patokol Bawarsari. Menawi sampun mekaten wonten pundi malih pura kula. Pelajar kula sampun boten wonten margi sinuwun. Kula sagah ngladosi panjenengan. Teman Inggih saestu. teh wonten dawuh. Kowe pati kala sereng lho. Inggih. Pengen urip apa mati? Gesang sinuwun gesang. Tetep tak dadekke pati. Inggih. Sepatuku dilatih. Waduh. Ayo. Inggih ngestaken dawuh rada reget. Tak percaya. Inggih. Kowe krungu dhewe teh. Dewi Waradrupadi bakal dadi garwaku. Inggih. Cocok ora? Cocok sanget. Ngapusi. Wah, cocok sanget. Ngapusi. Aku kaya ngene dhewe kaya ngono kok cocok ki. Cocok lendrok saka ngendi? Ning sing jeneng jodoh kuwi pestine sing gawe urip siji, pesti loro jodoh, telu tibaning wayu ki sing asta sing gawe jagat. Tete? Nggih. Mula aku karo iki tetep jodoh. Inggih. Teh wonten dawuh. Nek. Sayang, Wonten dawuh. mundur sithik. Wong ya calon bojo kesenggol ya ora apa-apa. Durung muhrim. Oh inggih. Nek wis ajib Ijab. nek wis ijab lagi entuk senggolan. Teh wonten dawuh. Kowe kon maju gelem ora bandem kursi. Inggih. Wah, ratune gawat. Gawat kaya nggon. Inggih, keparengipun kados pundi? Aku bakal dhawuh karo Waradrupadi. Inggih. Ning ngerti ya, Teh? Aku tekan kene iki wis duwe yang. Lho. Sampun gadah pacangan. Wis. Pacang aku mapan negara Ngamarta. Sing aran Dewi Werkudara. Nuwun sewu. Sak ngertos kula Dewi Werkudara menika mboten wonten. Nek Raden Werkudara wonten, aja ngeyel. Aja ngeyel. Ngeyel gantung kowe. Inggih. Mboten sinuwun mangkat sendika parengipun lamaran Dewi Werkudara. Aku dhawuh kudu garwa loro, Waradrupadi karo Dewi Werkudara. Mangkat lho sendika ngestaken dawuh. Bali ora entuk gawe pecah siramu. Non ngestaken dawuh cintaku, sayangku. Wonten dawuh sinuwun. Kowe ora tak tinggal ning kene. Ndak dadi klithik karo nayaka-nayaka. Girikadasar. Inggih. Manjinga ning Kalpika. Ali-ali. Heeh, ali Pancawarna. Inggih. Cubung. Inggih. Manjinga ning kene tak gawa ning negara Ngamarta. Dhawuh karo aku tak dhawuh karo Dewi Werkudara. Sendika ngestaken dawuh sinuwun. Kepareng kula badhe nyora wedhekaken pekabaran ingkang sampun sumebar warata saindenging jagat. Ngendikanipun menawi Yayi Drupadi mindran saking negari Ngamarta kasinggihan Koko Prabu. Malah kula sampun utusan kan Werkudara supados sowan dhateng Eyang utawa Bapa Begawan Durna. Nyuwun priksa wonten pundi lenggahipun inggih menika pun Nyai Waradrupadi. Apa wis tekan saka 5 Werkudara? Ya wis. Lah terus dawuhe Durna bapakku paring dawuh Drupadi iso timbul nang negara Ngamarta. Yen Ngamarta nganakake bekakak utawa sesaji wujude nyawane menungso. lho. Nyawane menungsa sapa sing kudu dadekake bekakak? Wah, Bagong. Lho, Bagong. Ya.
Lah terus nanging aku ora bisa mateni Bagong. Tak oyak bocah nyemplung jurang tak kira tekaning pati. Perkudara. Piye? Lah kok dadi gawar ngawur kowe? Ing atase kowe didhawuhi karo Begawan Durna supaya mateni karo Bagong, tok tindake tanpa wigih, ringa-ringa ora ana rasa tida-tida. Perkudara. Piye? Wis ping pira kowe iki diapusi karo Kurawa lumantar Patih Sengkuni karo Begawan Durna? Wis marambah makaping-kaping. Lah kok tak dadi kabeh mau ora tok dadekke kaca benggala, ora tok dadekke lupiya lakon sing wis lakon. Gawar ngawur kowe mateni karo Bagong, neneng apa-apane aja sambat Ndrawati lho. Tak tanggunge. Iki sapa ana wujuding yaksa ingkang munggah datu ya negari Ngamarta. Dipun tepangaken sinuwun pepatih ngiri padasar kate kala pradeksa. Pepatih nggiri kadasar Inggih. wigatine apa dene sowan tanpa tinimbalan. Menapa leres menika negari Ngamarta? Pancen ora ana liya iki negara Ngamarta. Wanter dawuh timbalanipun sinuwun Prabu Patokol Baworsari. Inggih Prabu Kala Sereng. Anggenipun kepengin kaselak lan kumacelu anyedi dhateng putri Ngamarta. Putri Ngamarta sapa? Boten sanes kejawi namung Dewi Werkudara. Wah, cangkeme. Wong lanang dilokke Dewi Werkudara. Lagi mingkem lho pun Kakang, lagi kendel, lagi meneng nata Ndrawati. Wis ana lakon kaya ngene. Wis sakarmu tandangana dhewe. Wonten pundi Dewi Werkudara badhe winengku garwa dening Ratu Gusti kula Prabu Patoko Baworsari ana buta lai dandase. Menungso ora tatanan wong lanang mbok wadonake lek no mripatmu gateno gobokmu iki Werkudara dudu wadon ning aku lanang. Wawo. Darah ngono kok patih. Meng dinyunyuk kuku kok mati. Kowe ora umur dawa teh, jan Patih Prabu Patokol Baworsari kok ringkih. Teh. Kowe tekaning pati ora tak rukti sak tataning panembah. Men kewer-kewer kuandam. Men aku dadi ratu kudu kejem. Wah, jan Dewi Werkudara gedene ra jamak-jamak. Awake kenceng jan kulino senam saja. Ya. Dewi Werkudara aku sing ngarepke karo kowe Prabu Patokol Baworsari legane. Waduh ayune. Jan pupune semono iki kepiye? Aku ditindai mesti megap-megap. Ya ampun. Sopo? Prabu Patokol Baworsari Ratu Nggiri Kadasar. Wah. Alah, nek muni wah jan mulai bergairah. Gairah ndasmu. Aku lanang. Wis ora peduli. Budaya aku entuk sasmitaning dawata kudu ngrapi karo Dewi Werkudara. Nek ora gelem taruda paripeksa, rawe-rawe rantas, manang-manang bakal tak putung. Piye? Hah? Sayang. Ambung ya. Piye Werkudara? Wah, Isin piye? Prabu Patokol Baworsari dapure kaya wedhus. Tak dugang ora dirasake, tak antem ora apa-apa. Bareng arep males aku. Wah,
cangkeme mecucu arep ngambung aku. Mbok ya gelem. Wah, ora ngono. Mula ta mula sesuk meneh kuwi nek eneng apa-apa petungen dhisik aja grusah-grusu. Lah iki tak takon karo kowe Bagong lupute apa coba? Lupute apa? Saiki upama penemumu Bagong wis tekaning pati terus Durna ngandhakake nek Yai Waradropadi bakal timbul negara Ngamarta. Apa saiki wis ketok? Apa saiki wis katon? Gedhemu percaya karo Begawan Durna nganti kowe mentala karo Bagong? Wah, ayo arep ngopo wah piye? Wis kebacut Werkudara, wis kebacut. Bagong wis mlayu, wis nyemplung jurang. Upama kowe gegetuni lelakon iki ora bakal bisa ana gunane apa-apa. Tur sing sengit karo kowe ora mung Bagong sing wis tekaning pati. Bapakne, kakangne loro Petruk karo Gareng mesti geting karo kowe, mesti sengit karo kowe. wah, aku kudu piye? Sayangku. Wah, Diadepi. momo. Ayo, saiki gila ora kowe? Werkudara nulan dolaku tama. Geram, kula niku dodol es kok kon geram. Oh iya ndeng ra isa kowe ya mboten kaget. Sayangku Werkudara aja mlayu cah bagus. Sapa iki? Aku Nata Ndarawati. Kowe sapa? Prabu Patokol Bawursari. Waduh. Mesti ratu sugih. Sugih. Nganti sandale wis selen. Siji selop, siji sepatu, ora masalah. Ora masalah, sing penting aku kaya raya. Iya, iya. Werkudara, sini to. Sini sayangku. Tak kecup. Wow, piye kuwi? Kuwi piye kuwi? Wis to, menengo wae, kowe rasa bingung. Saiki kampok ora kowe. Wah, trimo dikebuki wong. 1000 mangane gila aku. Werkudara. Ayo, kita berbulan madu. Ayo, minum. Ngarani kleru kok. Minum karo aku Werkudara. Nanti wis to kita bertamasya berdua Werkudara. Sayangku, kowe njaluk rok model piye Werkudara? Wah, kerso ngetokno cokro. Cokro keri. Wah, ora edan. Kowe iki tresna tenan apa karo Werkudara? Tresna lahir batin. Upama dipalangi gunung, Tak terjang gununge. upama dipalangi segara, Tak cemplungi segarane. Tak sat segarane. oh lah nek ngono kowe tresna tenan ya wis monggo, monggo. Nek arep karo Werkudara monggo. Kene sayang. Edan. Ngapae Pak kok mandek mangu? Turut dalan ora iso lali karo Bagong aku, Pak. Ya ora iso lali karo Bagong lho, Pak. Aku dhewe sikilku kok kaya kesel. Adat saben mlaku adoh ki ora nate kesel bareng kelangan Bagong kok kaya ilang otot bebayuku. Iya, Pak, ayo gek sowan ndara-ndara Pandhawa udah ora kesuwen iki. Udah ora ana pengadilan tumrap saka negara Ngamarta, Pak. Ndara Werkudara. Rasa aja omong. Nengke wae. Semar. Semar. Kula Den. Ngolo gareng. Ngapa? Aja ngono. Aku kleru nolo gareng. Kleru mau-mau iki nganggo mikir. Mung iso kleru saiki wis kelakon kaya ngene lagi samune kleru. Sampeyan blas ora netes kelo. Nalika ngoyak Bagong sapenake dhewe. Aku njaluk ngapura. Penak wae njaluk ngapura. Peleme dijaluk ora tak keke kok ngapura dijaluk. Mitro, Nun, aku njaluk ngapura.
Kula nisane ajeng matur pripun nggih, Den? Kok kelangan Bagong ati kula ki lara. Bagong glundung jurang. Nganti lora. Ih kowe. Wis tak bedhek kok seneng ae. Bagong dimplok beruang. Piye? Bagong glundung jurang. Oh, ora ana beruang lho, ora ana. Terus pripun ta? Aku njaluk ngapura Semar. Semar. Aku njaluk ngapura Depor. Sing ngempun nggih empun. Sakniki kula tak takon, sebabe apa kok sampeyan iso njaluk ngapura? Monggo wau jare Gareng, sampeyan mateni Bagong, oyak-oyak Bagong tanpa duwe rasa mesakake. Aku napa dosane? Dosane pripun? Ana ratu jenenge Pathokol Baworsari sing arep ngepek bojo aku. Ratune wedok. Lanang. Wah, picek mripate. Wis dikandhani aku lanang. Mesa ngoyak-oyak karo aku. Namine sinten? Pathokol Baworsari. Pathokol Baworsari Petro. Nun. Tulisan neng omahe Bagong mburi kae. Kae mbiyen tulisane Mister Pathokol. Ning apa iya ya, Pak? Mbok menawa iki trontong-trontong suminake pepadang. Coba cah loro petukno Pathokol Baworsari. Nggih. Dari ora ikhlas aku. Ngelabuhi wong jahat. Cah siji 500. Nah nek ngonten kula tak mangkat. Ngomongin sah siji 500 kok sregepe. Aku ya le mlayu cepet banget kok dadak aleman ora senane. Mandek. Barang ketemu aku kok arep mlayu ki ngopo? Oh, wis. Selak telat aku. Asae kok kaya. Berhenti. Ayo mengo. Alah, iki apa iki? Uang kok kaya celurut. Terus? Rene ya. Sopo jenenge reng? Pathokol Baworsari. Waduh, wah. Nglelenge Raja Mas. Edian. Wah, selope karo sepatu ket. Wah, ukirane kelis kita. Keline darake sapa iki ukuran kelis kok ngene iki? Siar. Iki apa iki? Kowe saka ngendi kowe? Jenengmu sapa? Aku Gareng. Pangkatmu? Aku Abdi. Wis banyu pitu tangan. Kena kulite kere kaya. Kowe apa sing arep ngrabi Ndara Werkudara? Dudu Ndara ning pancen Dewi. Hah? Dewi Werkudara. Kudu tak rabi. Ora lega rasane ngono ora rabi. Dewi Werkudara. Ayo, rabinen Dewi Werkudara. Langkaono batange Gareng. Hah? Langkaono batange Gareng. Kowe candak banteng semplok awakmu. Werkudara kowe kalah-kalah kowe arep mungsuh aku seneng go menang apa? Wah, bener omonganmu, Reng. Perange esuk-esukan gayeng-gayeng ning ngawur. Saur sesuk iki kanggo perang. Ayo. Piye Reng diwangi ra? Diwangi to. Tidak menggang modar bocah. Yo. Modar. Sambado. Modar kowe. Terus. Wes ra nyekep kowe. Prabu Pathokol Baworsari to.
Patokol cengelmu. Dimatke sik ya ora sambegane. Ngandel ora. Bagong. Dadi ratu. Kok iso ketemu pukulan Bathara Brahma ngawur. Sik cendi iso to? Narada. Nah terus tekan Girika Dasar sing nyolong Dewa Drupadi ki Narendra Girika Dasar Prabu Kala Sreng. Ratune wis tak pateni. Andharawara Drupadi sik oh iya akike dinganak-nganakke metu saka akik kejlungup ora jatuh ora apa-apa ya syukur nek wis kondur sayem aku ayo Bagong iki nggih ya syukur nek isih urip persih dilindungi karo sing gawe urip iya Pedro nun Prabu Pathokol Bawarsari nendi Bagong nggih arep rabi karo aku Prasida nek sida ayu ijab mau ngarto ajar meneh Bagong nun aku njaluk ngapura mboten napa-napa sing ngempun nggih empun samene niku satriya niku ampun ninggal kaprayitnan ampun ninggal peninggal batin jaman saniki akeh wong apus-apus jaman saniki akeh wong seneng nyebar pawarta sing mboten bener. Nek sampean ora iso menggalih kanthi wening, mung rubuh-rubuh gedang, manut omongane wong sing kurang tanggung jawab, wah, jagat niki geger, Den. Sampean satriya dadi patuladaning para kawula. Ngoten. Nek ana sing ngakon mrana-mrana akon kepiye-kepiye niku ditintingi. Bener apa ora? Ampun waton dinut, dumeh dipercaya. Sampean percaya karo wong sing ngakon terus dinut. Ya urung karwane bener. Sing jeneng manungsa niki kedunungan ina lali salah apes lan mati. Mula wit saniki kudu prayitna ngati-ati, Ndara.